Mbak Tati iki mbiyen nderek Mas Seno Nugroho, Mbak Eka. Nggih, sedherepipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. Ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo wis. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan, Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi iki berangkat dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh, Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. panggung dur-dur nih kok. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho kuwi. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kaya lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng setrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten mangkate dhewe-dhewe. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika. Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis gelungan kok ae. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih. Heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, heeh. Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan Sohibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki penjiran tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawane ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan mengko juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Nete diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin melekat. Apa? Sapa? Meletat-meletat. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, dadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit. Oh, kuwi. Wah, Parinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Ora wadum ngene iki angel golekane. Piai laris campur sarinan. Heeh, karyane kok mung sakmene. Karo dikudang ayo. Monggo, Pak. Ayo ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Mas Seno Nugroho, Mbak Eka. Nggih, sedherepipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Wiwit maneh. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh.
Ning ngasto gampang selerane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Handerek. Handerek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngopo? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng lho ya. Dukaire kok dikira kemo wong lara. Lah, Pancen iki nek muni njaluk. Iya. Halo. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono Mas. Halah. Sik, wis gendera golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tati. Adate ora ngono kuwi lho. Lagi. Mas, aku terkenalnya nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep. Jenengan biasanya senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok. Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tak ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Aku wong rondo apa piye kok? Sing Ayo. dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Biasa ra Nek arep ning kono kowe kenal sik. Nah, caper. Nek anu kuwi sik biasa. Biasa orang nganggo ndok, Mas. Ora. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi. Sowan marang Sowan menyang kota gede. Mbak Tatin. Cek, Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi, Pak? Kira-kira. sing endi ya? Ha, mak goleki sing kira-kira sing endi? Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebat. Kekalemen. Kalau Pak Demur ya kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggalihe wis ora tau aneh-aneh kok. Nah, bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Bagong iki. Moto nyuk bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayong Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane temriku sik. Ambon-ambon muwe batang. Ora yo kanca Mbak Tati kok enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sindeng kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula ki anggere Petro ning ndi wae ditekokke. Pak Petro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok nang pundi? Nah, alhamdulillah bocahe niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sok nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cek ta? Jantenan ya. Kaya patok. Iya. Mangga lanjut. Suara kurang permana
wasis ngungro manise saking manise janggute loro ngece kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya Oh, kuwi ada swara Napa? adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra ki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. ngukung Oh. cenene kaya kodhok nika nek ungkung nika nggih oh iya iya terus aku bu padake kodhok uga umpamane iki yo ngopo kabeh nggo ransel barang iki Aja ta. iki mono puno nek iki ora iki kuro Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngrum. ngungrum marang bendera Menene. dia sulestya pijer ngincangake alis Alas, yo. terus sesi Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo engko irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Mangga. Ya, Mbak. luweh becik mantenana nindang bisa bisa muten Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih jenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Master iki kaya ngene kiyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. Pak De Mangun Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye bagus-bagus ta kerawitan kota diaturi kan. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih. sing pakai saran sing paling penak Sapa? misal arek sahabatan pote karo Pak Diraten ke senengane gur diapet Maksudnya piye? ora usah nukoki sing aneh-aneh Pokoke anggere manggawe diapet wis dianggap wah perhatian saiki ngoten. Masa diapet? kon niku tok Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Ibat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten ya. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Oh nggih. Terus ya jere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ya diatur ya. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh nggih. Nggih. nika juraganen body Lah ngapa kok lain bodi? lho kok saben-saben mesti nawani body anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora Sampun. ora ngerti aku
Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan terus. Wah aneh-aneh to Pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diatur ya. Sing hand body, enten diapet, enten autan. Nggih. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku ya. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kemarah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan, Cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih. Ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana Tatin urip ana kutha gede
Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Di piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga aweta suarane tetep aweta apik, tetep aweta kondang. Amin. Amin. Nggih. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Nggih. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikane kono sik kado. Kali. Monggo. Monggo Mbak niken katuran mriki enggal nyanyi. Nantane pun ngantos